parang lenggah rumiyin. Gemolong blorong. Gemolong blorong. Pacitan. Monggo juragane Donat. Pak Tarsi, Pak Nova, Pak Suji, Pak Sparsidi, Pak RT, monggo Pak RT. Pak Roni, monggo Pak Roni. Mas Reza.
Pripun? Nek HE ini bayi seragam biasanya pun anu tanggap sasmito. Lah nggih. Pak niki. Doni. Pak Doni, tak hitung Pak Doni calim. Pak Doni calim. Ah. Pak calim. Aja kaya ngono kuwi. Pak Doni ki gampang engko lho, Mas. Yang ngenang lho Dik, aku ki dadi pekewo lho Dik. Lah iya ta. Bapak mengke HE ampun kesupen nggih Pak nggih. Apane Dik? Apane? Biasa kancane kerdus, Mas. Aku wah. Ya. Ya entek nih. Bareng sampun pepangkingan nyatane cerulu atine nganti mekah perpisahan nyatane cor padha Mangga yo. Jelas rasa. ayo yo Masukin Deva. Dewi dodolan. Biasane nek wong dodolan entuk pelaris dipiyok-piyokke dagangane iki Nggih. Pak dereng telas, Pak. Dereng telas, Bubar, Pak. Dereng telas sampun bubar sik wayahe, Pak. Nggih. Doni matur sembahun sampun diparingi pelaris, laris. Larus. Aku ki dodole udu kuwi ya, Mas. Padake kowe ki lho nek sik malem ngono kuwi. Aku si pagi, Dik. Lho, Bapak dereng Dereng telas tek kok lho, ya. Pak. Pak Doni ki wonge penak lho, Mas. Piyayine penak lho, Dik, Mas. nek kene adem lho, Dik. Nggih. Adem nek kene sumpah. Rasa dijaluk wis anu sarsol ngoten lho. Nek kene adem, Dik, sumpih. Serap Pak Doni ayem. Bareng sampun pepangkingan nyatane celula atine nganti mekah perpisahan nyatane cor padha tresnane. Deva. Dalem. Pak Doni kan sampun bersodako. Ayo jelas nanjaloki. Monggo bosku. Dedek Damar Panji, Dek Wiwi. Mas Sugiono. Tukang gombal Mas Tuban Jadi, Mas Trutra Rejo Reza Widodo Sembadun. Sokeknya Indonesia Ometi.
Joko. Nggih. Nganti tuwek tetep Joko. Sembah nuwun. Alhamdulillah barokah, Pak. Nggih. Sabtu panditaran Maring seliramu. Sesek mlebu sedeng masuk denul. Ayo mas-masku, bos-bosku. Gendang ngalah kemana-mana. Dik Nul, Mas Joko. Wayahe joget maksudnya. Wayah joget Mas Joko. Nggih, niki mengke nyuwun dipun bablasaken Loro Jonggrang, Bapaknya Karpi Mbak, mengke dalem paring LC setunggal sing gedhe dhuwur. Niki LC terbaru, Pak, sing jelas nada. LC ki lek campur sari, Dik. Tak ngeropo. Dik Puput ngadeg ya. Meraih seliramu. Aku bakal Loro Jonggrang, monggo Bapak. Oh iya siap. Ayo Dek Puput. Adik. Ayo Dek, ngadeg. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kang mandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Allah kowe dadi wanita boyongan. Ayo Dek Puput. Tobat kowe wanita terhebat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat.
nyuwunmu tak turuti. Napa malih Bapak? Ayo yo yo yo. Om Demang. Om Mati Coke Indonesia. Monggo Pak Tarno. Bapak monggo. Bentangi Pak Doni. Alah mboten usah repot Pak Tarno. So so so. Kowe ngajak ayo Deragil. Bengawan Solo. Kode keras Pak Tarno. Ya Allah, matur sembah Pak iki loro lho, Pak. Iso penyanyi iki loro lho, Pak. Ya Allah Pak Tarno. Matur sembah nuwun Pak Tarno. Nanti HE kedua berarti Pak Doni. Jan-jani ku ini Pak
bablasnya gelo atur Pak Surat yo. Nggih, Pak Surat monggo Pak Surat. Jan-jane kowe nek ngendi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sudah kowe malah gandeng monggo Pak Surat yo. Ayo Pak Surat monggo. Ayo Dewa. Ini geser ini. Nah. Ngon ku goleki bote-bote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mau nuruti karepe ati monggo Pak Surat. Belum habis Pak Tarno mboten penak lho kula. Kersane mboten kosongan. Kaya ngene lakonku biyen opo Bapak Nova bablasnya ninggal katresnan. Tinggal katresnan deh Bapak Nova ayo. Monggo Bapak Nova. Yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Pak Doni